spesial kembali kanggo Kang Mas Empress yang lagi berbahagia. Yayu Tentis keluarga. Tenti sing lagi berbahagia, segol manis kembali kanggo mamae Arif, Mimi Arif sekeluarga. Yayu Tenti, mamae Ajis, Mimi Ajis tanpa terkecuali. Kang Bule sing duwe setan power, Yayu Tenti disambung kembali. Yayu Tenti sing paling emen dewek, Yayu Tenti sing paling ayu dewek. Ngobrol cinta lan merayu, akeh wong lanang ngaku sayang ku pacakan setampah mangan barengan. Yayu Tenti, disambung kembali kanggo Yayu Tenti sing lagi berbahagia. Ayo wis mater jagat ambang, Yayu Tenti paling sayang, Mimi Ajis eman, Yayu Tenti paling sayang. Apa pengene begel nyabaranane ngukur usus selawase tertekan batin percuma ngawin. Cukup sampe ningkene Yayu Tenti, Mimi Ajis, Mimi Ajis sayang, Mimi Ajis, Mimi Ajis sing lagi berbahagia. Mimi Ajis, Mimi Ajis, Mimi Ajis, Mimi Ajis. Ajis bareng Yayu Tenti keluarga. Ngobrol cinta lan merayu, akeh wong lanang ngaku Yayu Tenti sayang, Mimi Ajis paling eman. Mimi Ajis, binakan wong si paling sayang dewek. Mimi Ajis sayang, Mimi Ajis, Mimi Ajis, Mimi Ajis matur kesuwun. Mader jagat amba, wong wadon masih berat pada pati lambruk. Arep geri, arep sing bapuk Valin Production. Cukup sampe ning kene, ancak suwe-suwe lawas hubungan mung
suara hati ne. Penggelnya barana ne, ngukur usus selawase, tertekan batin, percuma ngawin. Cukup sampe ningkene. Terima kasih Valin Production.